Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndara Werkudara ora apa-apa kok njomak cekel nggon gulu. Ndara Bratasena nganti ora eling. Dilingke kok. Gak. Kok emoh. Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den. Gus. Ndara Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan wis dicokot karo ratu kaya ngoten kok glithane cara kula isin. Eling Ndara. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya. Ngaku wis apal. Wong perang iki mek dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndara Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung ngabdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndara Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tasik. Persasat kadidine kejugrukan Wukir Sari kelepaning samudra madu. Ing atasipun namung sak sudung kula kemawon krawuhan ndara-ndara kula Ndara Pandhawa malah sinuwun Ndarawati sinuwun Mandura ugi kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel. Niki enten napa to Gus? Lakon janur gunung kadingaren ingkang mestinipun panjenengan menika sesembahan kula upami kepengin pinanggih kalih Semar niku cukup utusan Nayaka. Kula mesti sowan wonten negara Ngamarta Ndarawati menapa dene Mandura. Lah kok malah pepunden-pepunden kula ketayalan rawuh enten ing pendhapi Karang Kadempel. Ndara kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk nggih Den. Yo Kyai Semar. Pusndak tompa karya bumbung penggaliku ora liwat pudya pangastawaku tampanono Kyai. Kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Sinuwun Ndarawati kula ngaturaken bekti kula kunjuk Kakang Semar ndak tompa. Ora liwat tiba sepadha-padha Kakang Nayantaka. Nggih matur nuwun. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Yo, Kakang Semar kaya wis ora kepenak praptaning nata Ndarawati ning pendopo. Padusunan Karang Kadempel kene Kakang. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Ya Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanono Semar. Nggih kula pundi nggo jimat paripe dayanana ing kasantosan. Ndara Janaka bekti kula katur nggih Den. Iya Kakang Semar tak tampa. Ora liwat pangestuku tampanono Kakang Nayantaka. Nggih kula tampi. Ndara Werkudara bekti kula kunjuk. Wah. Dipol ndak tampa. Ora liwat salam taklimku katur ngersaning Semar kakangku. Nggih kula pundi nggo jimat dayanana ing kasantosan. Lah. Nala Gareng Petruk Bagong. Karang Kadempel kerawuhan pepunden-pepunden aja ninggal marang tata krama, aja ninggal marang unggah-ungguh. Kowe ngaturna bekti kelawan pepunden ingkang katemben rawuh iki, Panakawan anakku. Sinuwun Darmakusuma kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk sinuwun. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Sinuwun Ndarawati bekti kula katur. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana Nala Gareng. Sinuwun Mandura kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Nala Gareng ndak tampa pangestuku tampanana. Ndara Janaka bekti kula katur.
Nolo garing tak tumpu pangestuku Tampanono. Dipun sami dipun sekecakipun anggenipun lenggah. Rasa kesusu to reng. Ayo mbageke ratu-ratu iki gugup Petruk aku. Dipun sekecakaken anggenipun lenggah. Iya nolo garing wis ora kurang kepenak. Iya, nolo garing kaya ora kurang prayoga. Sinuwun Darma Kusuma bekti kula kunjung Ndara. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Sinuwun Durawati bekti kula katur. Iya Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Ngono nggih. Sinuwun Mandura bekti kula katur nggih Den. Yo Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono Petruk. Kula pun dinggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Ndara Werkudara bekti kula kunjung nggih Den. Wah Petruk ndak tampa pangestuku Tampanono. Ngene nggih sangat anggen kawula ndadosaken jimat. Ndara Janaka bekti kula kunjung. Iya. Petruk kantong bolong tak tampa pangestuku Tampanono. Kula pundi nggo jimat paripin dayana ing kasantosan. Sami dipun sekecaken anggenipun lenggah Ndara. Iya Petruk kaya wis ora kurang kepenak. Yo, para kawan kaya ora kurang prayoga nang ning Karangkadempel. Sinuwun Darma Kusuma. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong. Ndak tampa Panakawan Bagong pangestuku Tampanono. Ngono nggih. Sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Karasena. Kula ngaturaken bekti kula kunjung nggih sinuwun. Iya Bagong pangestuku Tampanono. Ngono nggih. Sangat anggen kawula mindadosaken jimat paripe. Sinuwun Baladewa bekti kula kunjung. Ya Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Ngono nggih. Sangat anggen kawula mindadosaken jimat. Ndara Werkudara bekti kula nggih Den. Yo Bagong tak tampa pangestuku Tampanono. Ndara Janaka bekti kula. Iya Bagong ndak tampa pangestuku Tampanono. Bektiku katur ya Reng. Oh iya Ki tak tampa. Pangestuku Tampanono. Truk bektiku katur. Iya Dik. Bagong pangestuku Tampanono. Bapak Semar kula ngaturaken bekti kula kunjung. Iya. Lah kok beda karo adat sabene kowe ngaturke bekti karo bapak. Gawe gedene atiku Bagong pangestuku Tampanono. Mugi-mugi saged ndadosaken jimat paripe Bapak Semar. Iya. Dipun prayagaken anggenipun lenggah, Pak. Iya Bagong kaya wis ora kurang kepenak. Kowe ya semono uga prayogakno anggonmu lungguh. Nggih nggih, ngestakaken dawuh. Niki wedange metu jam pinten, Pak? Mergo niki sing rawuh priyagung nek mboten dipun paringi unjukan nggih dirasani dikira Semar niku wong sekeng, wong ora duwe, ming nyuga wedange kok ora kuat. Ya wis mengko tak nehi sasmita nek kowe arep ngladeni bendara-bendaramu. Ngono nggih, ngestakaken dawuh Bapak. Sinuwun. Enten apa rawuh wonten ing Karangkadempel? Sajakipun nawung wigatos upami Semar menika kadhak wilepat. Lepat kula mapan wonten ing pundi? Menawi mangke pinanggih kalepatan kula badhe kapatrapana pidana kula mboten badhe selak. Ning nek Semar niku mangke badhe nampi ganjaran terus lelabuhan apa sing pun kula tindakke Ndara. Kula ingkang ngabdi pun Semar nyadong dawuh Den. Gagang Semar, kula wonten dawuh ingkang sepisan praptaning para Pandhawa tetinju kelawan kananing Kakang Mayantaka. Jernyatane Kakang Semar kuwi mujudake satunggiling pamomonging para Pandhawa. Darma Kusuma lan sakadang kadhiyan rumangsa lamun ora dimong dening Kyai Semar lan ora entuk pengayomaning Kyai Nayantaka, tangeh para Pandhawa bisa mukti ngawibawa kaya ingkang lumaku saiki. Mula besok kapan para Pandhawa bisa ngaturake piwales kelawan kabecikaning Kyai Semar, kejaba mung tansah nggatekake marang kananing Kyai Semar sak kulawarga lan sak para kawula padukuhan Karangkadempel ingkang sayekti gedhe darmanitu meraping para Pandhawa. Kakang Semar, Kakang Nayantaka, praptaning Nata Ndrawati ning Karangkadempel. Aja gelo rasamu, aja lara atimu. Sayekti nalika semana keprapting negara Ngamarta, para Pandhawa wis tata-tata bakal budal lumarep ning Karangkadempel. Mula
tumuli Natandrawati nderekake kelawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan ana ing Karang Kadempel kejaba saka kuwi Kakang ngemuti lamun Natandrawati ora kitang sithik tau tate nampa pangudanging Kyai Nayantaka aku tau mbok mong ora kitang ngamung sedhela nanging tumrap Kresna kuwi mujudake sawijining dharma dharmane Kyai Semar minangka pamong ing ngomong lawan Natandrawati mula ora aneh lamun tumuli panjenengan ingsun nderekake lawan jengkaring Kyai Prabu Darmakusuma sowan nang Karang Kadempel Kakang Semar semono uga praptaning Baladewa iki nderekake marang Kyai Prabu Darmakusuma ingkang sayekti sowan nang Karang Kadempel mula jroning pendhapa padukan iki mengko bakal ngrembug perkara apa Baladewa kepengin mirengake marang sabdaning Kyai Prabu Darmakusuma yen mengko apa ngrembug ana jroning padukan Karang Kadempel iki lereke marang kabecikan Baladewa ora bakal wisuh lumuh ngentasi perkara ning mesti bakal melu cawe-cawe sarta melu andombani marang lekasing Kyai Prabu Darmakusuma Kyai Nayantaka matur nuwun Den matur nuwun kula niku gumun wonten swasana ingkang kaya ngeten jagat niki wis kentekan wong apik donya niki wis kentekan wong becik saapik-apike wong mesti kesasapan watak ala niku wis dumadi enten Janaloka mula kula ngaturke panuwun ngersaning Gusti dene speranganing tiyang ingkang gesang wonten ing jagat menika ingkang sedaya kula kinten sampun kesasapan watak angkara budi candala lah kok isih ana satriya sing penggalihe kaya pepunden kula Pandhawa kok isih eneng satriya ingkang penggalihe kaya ndara-ndara kula Pandhawa satriya ingkang ateteken ati suci pepayung budi rahayu monggo racak-racake wong kaya panjenengan menika angel ditemoni lho Gus angel wong sing ora eling karo nalika wiwitane niku angel ditemoni adan saben sing pun lumaku teng donya niku ora krasa awal mula bukane kepiye ning bareng wis kepenak lali karo awal mula bukane lali karo wong-wong sing padha nyengkuyung marang kepenake wong wau ning sampeyan boten sampeyan pun dadi Nalindra pun kekucah brana picis sampeyan pun dadi ratu wis kedunungan derajat pangkat ning isih eling karo pamomong kaya Semar isih eling kalih anak-anak kula isih eling karo kawula sak padukuhan Karang Kadempel sing tansah nyengkuyung dhateng panjenengan monggo racak-racake aja kok nileki kalih kawula Nayaka Praja tiang-tiang sing kedunungan derajat pangkat sing dedungan bondo donya niku aja kok tilik karo para kawula nileki karo kawula piye ta uripmu piye ta kahananmu selagine peparing wae sing kudune diparingke kabeh mesti diketok-ketok ora diparingke karo kawula sing kudune diparingke wutuh diketok separo sing separo wenehke kawula sing separo nggo blendhukke wetenge dhewe niku kaya ngoten niku racak-racake sakniki sing dumadi ning nek Pandhawa kula kok mboten ha niki lho sing marayati kula keloro-loro kula niki meng kawula lah kok dadi pepundhen-pundhen kula Pandhawa tasih emut dhateng Semar matur sembah nuwun ndara matur sembah sewu panuwun ingkang tanpa pepindhan mugi-mugi kabecikaning Pandhawa tumular dhateng sakiwa tengenipun wekasan ewoning wong sing watake angkara kethukulan menungsa siji sing watake becik wekasan bakal tumular dadi loro dadi 10 dadi 100 dadi 1000 ingkang wekasanipun tiyang sak jagat menika pambeganipun becik sedaya rak ngaten to Den iya Kakang Semar bener apa ingkang dadi ngendikamu muga-muga pengendikane Kakang Nayantaka bisa numusi Kakang Nayantaka nggih matur sembah nuwun tanpa pepindhan salajengipun kula nyuwun dawuh sasampunipun ndara kula Pandhawa menika kepareng rawuh wonten ing Karang Kadempel Semar sak kulawarga sehat walafiat
Mboten manggalan setunggal menapa tansah pinayungan dhateng panguwasaning Dat Kang Murmegat binerkahan juwana gesang ingkang sekeca. Terus napa wigatosipun ingkang sejatosipun Ndara? Kakang Semar, Kakang Nayantaka, tembang rawat-rawat mobil tombok bakul sinambi wara pawarta binandunging karna nganti tekan talinganing sun. Apa pancen kepara nyata Kakang Semar bakal duwe gawe ambangun desa Karang Kadempel? Kakang Maradyagi wangsulana pitakoning Nalindra ing Amarta iki Kakang Semar. Mangke riye? Niku sing kandha sapa niku? Sing ngabarke nek kula ajeng bangun desa sinten? Akeh para kawula ingkang wis padha rerasanan satemah nganti tekan talinganing Nayaka tumuli ana piranganing Punggawa Ngamarta ingkang munjuk atur kelawan panjenenganing sun. Kakang Semar aja mbok tutup-tutupi. Aja nganti Kakang Semar duwe gawe para Pandhawa ora mbantu marang Kakang Semar dosa apa ingkang disandang dening para Pandhawa. Mula pitakoning Nalindra ing Amarta iki saya mung kepengin mireng wangsulaning Kyai Nayantaka, apa pancen bener kaya mengkono? Yen to pancen kateman kaya mengkono ingkang bakal kelakon, Kyai Semar, Pandhawa ora bakal wegah, Pandhawa ora bakal owel. Mesti sabiyantu marang Kakang Nayantaka, nanging aku nyuwun apa to ingkang bakal Kakang dadekake ana ing Karang Kadempel? Tegese wewangunan apa ingkang jinangka dening Kyai Semar Badranaya? Apa wewangunan wujud gedhong ingkang magrong-magrong? Apa wangunaning bali desa? Apa wangunaning bali wismaning para kawula? Mula Kakang Semar kudu njlentrehake kelawan Puntadewa Kakang Semar. Sampeyan niku siji piyaine alus, angka loro jujur mboten nate tumindak ingkang boten sakmestinipun, katiganipun boten aneh. Wong jujur, wong ikhlas, wong sabar, wong ora nate tumindak dosa menika mesti diparingi keluwihan karo sing gawe jagat. Buktine Semar durung wara-wara teng pundi-pundi nek kula ajeng bangun desa. Lah kok sinuwun Ngamarta pun prisa niki nek boten pepethinganing titah pitataning jalma unusaning menungsa menika mboten badhe kelampahan. Yen to pancen mengkono bener apa ingkang dadi ngendikaku, Kyai Semar bakal mbangun desa. Nggih, leres. Sabanjure apa ingkang bakal sira bangun Kyai Semar? Gegayuhan kula mbangun desa menika mboten mbangun papan-papan sing indah, papan-papan sing elok, papan-papan sing becik menika mboten. Nanging bangun dhateng jiwa kamanungsaning kawula sak Karang Kadempel, sak desa Karang Kadempel, supados tetep manunggal, rukun guyub, tetunggalan nyawiji, boten dipun pisahaken menapa-menapa. Kula niku ling ngrukunke kalih kawula menika nganti sikil tak nggo sirah-sirah tak nggo sikil supaya padha iso ngerti marang kahanane. Lah sakniki pun dadi kaya ngeten niki, apike nggih kula becikke melih. Tegese kerukunan iki ya arep tak gawe sing saya apik, sing saya becik. Cobi to Mang Penggali. Semar niku dudu sapa-sapa. Semar niku dudu sinten-sinten mung kawula. Kula niku mung batur. Nadan akeh sing ngendikake nek Semar niku Sanghyang Ismaya. Monggo le ajeng ngondo kali kula, le ajeng ngrasani kali kula nek kula niku Sanghyang Ismaya. Ning tumrap kula Semar niku ora rumangsa titising dewa. Kula nggih ming menungsa lumrah mawon. Lah kok dadi akeh piranganing kawula sing sami mlempak wonten ing Karang Kadempel kepengin urip teng Karang Kadempel. Malah tiang-tiang manca negari, tiang-tiang liyan kebrayan, liyan desa, liyan negari sami mlumpuk wonten ing mriki kepengin cedhak kali kula, kepengin urip teng Karang Kadempel. Mula ora aneh nek Karang Kadempel niku dadi papan sing maneka warna. Tata basa maneka warna. Werna kulit maneka warna kapercayan.
ning alhamdulillah nadyan beda kapercayan nadyan beda werna kulit sedaya tetep iso manunggal teng Karang Kadempel. Den niat kula mbangun desa menika supaya kahanan Karang Kadempel menika supaya luwih becik. Napa-napa niku nek luwih apik mesti dadi kemerening desa tangga teparo. Napa-napa niku apike diwiwiti saka sing cilik ora ujug-ujug gedhe. Nek ujug-ujug gedhe mengke nek kimpes bebayane. Iya, Yai Semar. Napa-napa ku nek kepengin dhuwur nggih kudu liwat undak-undakan. Utawa mbaka siji wekasan tekan dhuwur. Ning nek tekan dhuwur mak clingkrik niku biasane le tiba gampang. Iya. Napa sing arep kepengin gedhe niku saka sing cilik dhisik merga iso ngrakasake rekasane nalika cilik. Mengko nek wis gedhe dadi srana pengati-ati nggone urip ana ing alam padang. Kaya desa Karang Kadempel niki. Sing kula gawe rukun Karang Kadempel kula gawe apik supaya tangga desa liyane padha meri. Nek pun meri wekasan kerukunan niku bakal malimbar tekan liyan desa. Desa siji nganti dadi rong desa dadi telung desa dadi sak kecamatan. Sak kecamatan dadi rong kecamatan, dadi 5 kecamatan terus dadi sak kabupaten. Sak kabupaten dadi provinsi. Provinsi terus dadi sak negara. Napa mboten endah negara Ngamarta diwengku dening para Pandhawa kawulane pinten-pinten suku bangsa ning nyatane iso ayem tentrem tetunggalan manunggal. Ngeyop dateng para Pandhawa sami rukun, mboten wonten ingkang sikut-sikutan, mboten wonten ingkang plirik-plirikan. Beda agama sami rerangkulan, padha-padha ngurmati tata carane pangibadah. Beda basa itu tunggalake nganggo basa ingkang wis diagem dening negari Ngamarta. Beda budaya ning padha ngugemi lan padha ngajeni marang kabudayane siji lan sijine. Napa mboten elok? Niku sing kula jangka. Kakang Semar wonten dawuh ora nyono babar pisan jebul semono penggalihing Kakang Nayantaka. Tobat Kakang Semar nganti cumengklung kan nggonku midhangetake sabdaning Kyai Nayantaka ingkang duwe gegayuhan ingkang kaya mengkono. Malah ora usah dadak tedeng aling-aling kanggo kuncalane negara Ngamarta. Kresna saguh sabiyantu dak marang Kakang Nayantaka. Weh lah Kakang Semar. Nadyan Baladewa semono uga aku saguh sabiyantu marang negara Ngamarta. Ning aku njaluk sesuk upama kanan ingkang mbok jangka kuwi wis kasembadan, aku njaluk tulung mandura gawenan kaya negara Ngamarta. Ingkang wis mbok ngendikake mau Kakang. Nggih, alon-alon sedaya badhe saged kasembadan. Aku njangkung kersaning Kakang Nayantaka. Yen perlu kowe butuh ragat pira wae saka mandura bakal nyediani. Kakang Semar, nadyan aku uga njangkung marang kersaning Kakang Nayantaka. Nadyan aku mbok dawuhi munggah gunung medun jurang ora bakal silak. Wah, Semar. Nadyan aku mbok dawuhi jegur segara dadi sarana kalaksanan apa sing mbok idam-idamake. Aku saguh. Matur suwun. Tentrem ati kula. Wah kaya bapak iki nek semene digayuhan kaya ndara-ndara kaya krasa ya terus. Tur kabeh mendukung ayo kuwi lho apike. Ta terus? Ha iya. Wis lororan kok terus wis. Jak omong ora nyaut-nyaut ora. Nyambut gawe sing apik ora lororan ora. Ha iya. Gumun aku karo Pak. Aku ya gumun kok ora. Kowe iki ming anu jenenge ngegongi. Ora aku ya gumun. Pendak-pendak bapak duwe gegayuhan kok mesti ndara-ndara kuwi gruduk rawuh kabeh. Kakang Semar, aku saguh mendanai apa sing dadi karepe Kakang Nayantaka. Wah, Ndara Janaka ya Kakang Semar, aku tok dawuh apa wae nderek. Ndara Werkudara ya Kakang Semar, aku tok kon jegur segara, aku ya manut. Kok Ndara Werkudara ki ora tau adus wae.
ora tau watuk aram jegur segara iki maksude golek syarat srana ka bapak supaya iso kelakon penjangane sing apa sing digayuane bapak sing diketikake mau iso kasembadan bapak nek muni ngono kuwi oh itu dadi geni apa iya heeh wah rasa nggawa rek tegese itu dadi geni iki apa sing dingendikake dadi kasunyatan mula deloken nadyan ki nalindra oh piye apa ora glelek Pak sing perlu tok jejeke kahanane nggon aku Pak apa ngoten pun dilanjutke terus kula sakniki nggih mengajeng nyuwun priksa dhateng panjenengan kula mboten njaluk napa-napa kula mboten kepengin sampeyan niku ngetokke Prabiya merga gegayuhan kula menika mboten wonten sambung rapete karo Prabiya menyaketi penggaling para kawula nyaketi atining para kawula supaya iso gumregah sengkut gumregut bangun Karang Kadempel iya Kyai Semar ning kene Kundara ujaring para sepuh nyebataken ujaring para kaki-kaki sami ngendikaaken wong ki nek duwe gegayuhan wong ki nek duwe pepinginan adat sabene pepinginane arep ketekan gegayuhane arep kasembadan niku adat sabene biasane godane sok nyepaki godane sok nekani mula bab godha menika mangke wujude napa ndara-ndara kula suwun ampun ngantos wis lumah ngentasi perkara ning mang bantu Semar Badranaya awit kula niku wong sing ora kuat tumandang karya ijen anak-anakku ya ming kawula anak-anak kula niku ya ming batur nek godane ngumpuli kekuataning Semar kula pasrahke kali ndara-ndara kula Pandhawa ndara Werkudara ndara Janaka ndara Kresna ndara Baladewa ya Semar aja kuwatir Pandhawa tansah anjangkung marang kersaning Kyai Nayantaka Kakang Badranaya sikra-sikra yen permana ganca sikra ngraken awang sesangka datang kawusa manjing wonten telenging Karang Kadempel menawa kanthi kecapan nalika Sang Prabu Panggulan Jagat ingkang wis prapta tetapal wates tepining Karang Kadempel jalanan sukertaning bauna iblis lanat lah kok dadi bubar mawut prajuritku ora iso dikukum mungsu wong Karang Kadempel mongko mung kawula alit ning pancen diwangi karo satriya sing dimong karo Semar Badranaya apa mbok anggap aku wong loro saudon telu saurban iki Prabu Panggulan Jagat ayo aja maju mbok siji maju bareng mara leganing ati
Soy Raden Setyaki dasar Puranyata. Kowe Prabu Panggulan Jagat yo. Ayo Ndi Semar, tak boyongne marang negaraku. Dadi sarana waliyaning praja ing Mbata Sarimbat. Supaya Semar Badranaya lamun iso nglangkahi kuwandaning Setyaki piye? Iso nglangkahi kuwandaning Setyaki. Sumuk nyawamu pengen meruput tinju kayuwanganing Bathara Yamadipati. Kowe pengen mati mungsuh Prabu Panggulan Jagat kelakon penjagamu. Rasah bukan pepanggal. Ini hargane pati walan. Ora bakal iso nglawan cokot kupingmu sirna margolaya apa mbak kepong loro saudut telu surwan. Ayo iki Prabu Panggulan Jagat Nalendra negaraku tanpa tanding ming diapurmu iku arep menang karo aku sing entuk gaman apa? Ndara Setyaki wungu Ndara sampeyan iku Senopati negari Ndarawati kok dicokot karo ratu kaya ngoten kok terus gletak ngisin-isinke ora sembodole maju nomor 1 kok mung dicokot ratu kaya ngoten kok njur ora eling Purwadasina niku nek cara kula isin wungu Den Setyaki tinunun kadanira wirang tumandang Setyaniku karwanira Petrunan ora ngerti sangkan parane nyokot karo janggaku nganti ora eling. Wah, Ndarawerku Dara ngamuk. Lagi sumbar-sumbar sing kadohan curut jelek dindleki sirahe. Ratune mau nggih mati apa ora? Mboten ngerti wong. Waduh mati aku. Ndarawerku Dara mlayu mriko nututi Ndrawati Ndugamana. Yen perlu dikrubut tak krubuti karo Kakang Mas Dudipati. Pun monggo mawon watone karang kadempel tentrem ajeng cara pripun mawon kula ndek terus. Yo. Raden Werkudara sing mau tak takokke karo Semar Badranaya dasar Puranyata Prabu Panggulan Jagat piye kowe ora usah dadak melu-melu perkara iki. Ayo semingkira kowe aja bakal boyong karo Semar. Semar wis kondo ora bakal sagu mbok boyong marang negaramu. Kowe semingkira piye? Semingkir yo aku gelem semingkir watone iso boyong karo Semar Badranaya. Sapa sing ngalang-alangi sedyaning Prabu Panggulan Jagat aja kok jamak lumrahing menungso. Dewa mudhun wae aku ora bakal mundur secangkah. Gong tak mondase
Ratu wong gragas. Sapa-sapa dicokot, sapa-sapa dicokot. Ndoro Werkudara dikapake. Aku weruh ya, Tru. Heeh. Ngantem Ndoro Werkudara ora apa-apa kok ndelok cekel nggon gulu. Ndoro Bratasena nganti ora eling. Dilingke kok. Gak. Kok emoh? Iki nek dilingke ora eling terus nothok. Mbok wis rasah ngelingke. Eling ya karepmu ora ya wis. Emut Den, Gus. Ndoro Werkudara emut. Sampeyan niku satriya peng-pengan dicokot karo ratu kaya ngoten kok ngglithakne cara kula isin. Eling Ndoro. Kok kowe? Bener Bagong. Bagaimana? Oh, ya. Ngaku wis apal. Wong perang ki mek dielingke kaget terus ning ngarepe kowe terus brek ngono lho. Heeh. Aku wis apal aku. Ha iya. Aku mulane ra seneng karo Ndoro Werkudara. Sithik-sithik ngampleng, sithik-sithik ngampleng. Apa dhek iki terus wong top ngono apa piye? Terus aku dianggep mung wong kere, mung wong kawula mung abdi terus ndase nggo keplak-keplakan apa piye? Anggepe kok dume awake gedhe. Coba padha karo aku tantang mentah-mentah. Sapa? Werkudara. Upamane Werkudara ki, Ndoro Werkudara padha karo kowe. Wah, wis tak sikat wingi-wingi. Amarga dhek iki gedhe, gagah perkosa. Aku arep menang saka ngendi? Kowe ngerti dhewe to mau nata ndasku ning Padukan Karangkandhel mau? Heeh. Sarta upama padha ku dedeg piadeke padha. Ya ora padha dhek dhuwur sithik lah. Oh. Sikat wingi-wingi. Tak adus, Gong. Hah? Tak adus. Rak baradus to kowe? Heeh, aku tak adus ning kali kok kaya penak banget. Menan asli wong padha niku lak antil wingi. Sayange kok gedhe kono. Sapa sing padha karo kowe? Petruk. Petruk kok aku. Petruk. Mosok karo sampean kok wani ya ora mungkin. Wah, aku wis mau nang kene. Wis krungu kabeh. Wo. Hah? Iya. Iya, dirampungke saiki apa piye? Tak rampungke dhewe mawon. Pun mboten sadewange pun bejo cilaka bungaswa tak rampungane dhewe. Wah, bongo kawan edan. Karo Bendoro arep wani. Sampeyan ya plak-plak kok kali kula. Sampeyan ora plak-plak tak lamun kula ngrasani elek. Mula sosok niku ora sok dasdes-dasdes. Sirah disembah anak bojone nang omahe nang nggo keplak-keplakan. Tuwa kula karo sampeyan. Yo sak kepenake dhewe ora. Nek kuwalat piye? Aku ngerti cilikamu ning kowe ora ngerti cilik aku. Wah, ya wis. Ya wis piye? Hah? Aku mau nek terus-terusan nderekke sampean kok dasdes-dasdes. Mbah ya wis rasah melu aku. Golek juragan liya. Ora apa-apa. Ora minggat to. Wis melu kowe wae lah. Piye, Gong? Ora mempan elekku. Anu kono kok makon aku mah ditunduk kon golek juragan liya. Wah, Prabu Panggulan Jagat aja nyokot karo Werkudara. Ayo adu tangkep jujur. Tatanan kekuatane ngedap-edapi piye. Wah, saben sikile diuncalke lah kok tumomo ning dada sesek. Sumrebet panonku kaya ora weruh kiblat. Raden, aja mbok kira aku mung tekan semene. Kowe kuat nadai pusakaku Kyai Candrawirayang. Kowe iso urip kena Candrawirayang. Cilike kowe isih iso ngadeg aja dundang Prabu Panggulan Jagat.
lakon tak tibani pusaka Candra Wirayang kowe ngletak ora eling dadi bandaning Prabu Panggulan Jagat Keparat. Pusakaku kelumpruk tanpa daya. Nadan ora tekaning pati nanging kowe ora duwe kekuatan pepes bayu kang tapis Werkudara. Berjulit bondo tangane krincung sing leboke pakun jalan si Werkudara. Sawaska kadohan adyan aku durung tau tepung nanging kae jaring akeh padha nyebutake ento Raden Janaka satyane bagus Gaya Teja pengawak tirta pamlujenar kaya kencana sinanglik kowe arep mbelani karo dulurmu tuwa tiban pusakaku nyusul karo kadangmu Jodipati Wal. Pusakaku ora eling Purwodaksina kowe Janaka alah dalan nadan kowe kondang dari langing jagat lan curing bawana ning ora menang mungsuh pusaka kekuatanku Kyai Candra Wirayang. Berjurit iki leboke pakunjaran dadekke siji karo kadang itu. Puntadewa inggih sinuwun sewu-sewu karapatanipun ingkang abdi tadhah wadana ngantos kula wantun merpeki dhateng jengandika Gusti kula ingkang sinuwun ing Pambata Sarimbat sinuwun Prabu Panggulan Jagat krana kula sampun nyumurupi bilih kadang kula kekalih Werkudara lan Janaka sami kapuping Rama Madyalaga kawon tanding kaliyan jengandika Gusti kula Sanata. Mila menawi kula ngantos kecalan kadang kula kekalih menika paribasanipun sarah mungguing lautan wastra lungset wonten ing sambirat. Sampun boten wonten ginanipun menapa-menapa. Mila dinten sakmangke menawi kadang kula kekalih menika boten kawaluyakaken tuwin boten kawangsulaken dhateng ingkang rayi abdipun Puntadewa
ngajaping manah kula mboten nedya gesang nanging malah nedya sumusul dhateng kadang kula kekalih sinuwun. Wah, dalah bagus. Yen ngono kowe banget tresna karo adimu Sakulon Werkudara putune Janaka ingkang pun tak rangket. Ingkang padha tak bondo tangane tak krincung sikile wis ora iso glawat. Babar pisan monggo kula aturi bondo ingkang abdipun Kuntadewa. Katunggalna kaliyan para Pandhawa sanesipun lajeng sakmangke ginanipun menapa menawi kula gesang menika namung ijen datan para wak. Mboten wonten sederek miwah mboten wonten kadang. Kula ingkang saking menika kula pasrah bongkokan dhateng Paduka Gusti kula ingkang Sun Prabu Panggulan Jagat. Prajurit! Bondo lebake pakutan. Ayo sapa meneh? Wes yo. Terus mlayu-mlayu ning ngowo. Matur Ndara Baladewa sewu lepat diagung mangsami nggih. Yo, ning ngowo. Piye kabare peperangan jroning Karangkadempel? Werkudara ingkang nalika semana sagung ngundurake Prabu Panggulan Jagat. Lah kok dadi ora ana kabare malah kowe mlayu-mlayu kaya bocah cilik ki ning ngowo? Sewu lepat nyuwun pangapunten. Nggih. Kula munjuk atur ngesanipun Sri Prabu Baladewa. Yo piye? Iki semanten kula nonton ingkang sami perang Ndara Werkudara nggih majeng, Ndara Janaka nggih majeng. Yo. Pinanggih kan Prabu Panggulan Jagat sing ajeng boyong Bapak Semar. Yo sabanjure. Dumadakan sareng sami ampun ajeng. Ndara Werkudara. Lho. Kowe kok nangis ngopo? Ndara Werkudara sinuwun. Bendara Werkudara ya kene. Ndara Werkudara kenging Painah. Painah iki sapa? Apa, Gong? Painah ora. Sing apik lho. Panah. Hah? Panah. Kenging panah. Ndara Werkudara nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Janaka nggih majeng. Ndara Janaka ya nglumpruk tanpa daya. Lajeng Ndara Puntadewa ya maju. Ndara Puntadewa ya nglumpruk tanpa daya. Telu entek piye? Telung piring entek. Gong ora sembrono ah. Gong ora sembrono to? Pancal raimu. Ya wis. Terus. Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka kepikut musuh. Lah iblis larat. Gugu ngarepe dhewe Petrus mingkro ratune tak golekane tak ajare legane ati yo. Ning Melayu kok dadak nyampar rai lho. Mesti kulino aku lamit ya ngopo ya dadak nendang barang ora nendange ra bener tak paske moto entuk pipi aku tegelun kowe ning paske moto iki men sangan hati-hati ya Gong muga-muga Ndara Baladewa ki iso ngrampungi karya Den ngatos-atos Ndara. Mandura Prabu Baladewa, aku ora butuh Baladewa. Aku ora butuhake Ratu Mandura. Ning arep mbelani karo dulur-dulurmu sing wis tak rangket. Baladewa.
kowe arep berani karo Werkudara Janaka karo Puntadewa tiban pusakaku ora tak gawe tekaning pati ning tak gawe kewirangan nggonmu urip ana ing alam padang saka panguwasaning Kyai Candra Wirayang Baladewa. Maning jajalanan sukertaning bawana wah menungsa licik kowe panggolan jagat durung bapak kulitmu durung putung balungmu kowe ngentokke pusaka ana dadaning Baladewa ya mrene ya bener juweng-juweng kuandamu Den Ndara den riyen Den Petruk ngopo Petruk? Petruk ngopo? Sampeyan kok mboten krasa. Sampeyan le tumbas jaket teng pundi? Jaket-jaket dengkulmu mlocot iki aku arep nesu. Nggih, ning sabar nggih. Mengko sampeyan ngerti niku mesti sok. Kucinge sapa ya, Tru? Kucinge sapa dengkulmu mlocot ora? Apa iki? Anggota, anggura. Ngarani anggura kok anggodo iki munyuk kok. Sing ndiwu-ndiwu lho. Ha iya kae anggura. Oh gedhe tenan iki jumbo iki. Kowe ngerti ora kok iso apa kok? Mbah. Den, piye? Ngerti ta? Lho. Kok iso ngono-ngono? Aku dhewe ya ora ngerti. Ning Prabu Panggolan Jagat kok meculke selang biru. Mana selang iki apa kaya ngene selang biru macrep ngono Ndara Baladewa ku iso wujud kaya ngene dikandhani mesake nang ngono kuwi Den kowe nggo pengilan ora lho nggawa pengilan ngotan bunder lho cilik kok nggo kaya ngono tok ngapake tak tangeni ning sandal lho oh ning ana wong wedok tak ngeki sore nang nggo nginjen aku biyen senengane ngono kuwi to kelingan jaman semono tau konangan dikeprok buku aku wong edan aku senengane ora Den sampean nang ningali suku panjenengan to apa ora krasa wujude lho iki waduh mati aku Petro mati waduh mati Petro ini aku piye iki? Petro iki aku tadi kaya ngene iki piye Petro? Lho dhewe ya ora ngerti. Iya sampean kenging panah nesu-nesu wae ngerti-ngerti wonten kebul makbul. Ilang wujud Ndara Baladewa wujud macan. Waduh Petro, ati aku. Lha iki aku ora iso bali nang Mandura nek wujud kaya ngene iki. Iki piye Petro? Kula dhewe ya radong ratune ya digdaya tenan. Piye kok? Ana manut aku golek sirkus. Heeh. Iki didol ning sirkus payu larang, Tru. Tenan, Tru. Macan bisa bicara. Bakong tak kletak ndasmu, ora. Ora sembrono aku ki ratu, Gustimu didol ning sirkus. Sirkus ki apa? Ora usah dijelaske, malah. Butuh waktu ngeten mawon piye Petro sowan Bapak Semar sampeyan wujud kaya ngeten iki kok sebabe apa dalanane apa lan kudu kepiye niku sowan Bapak yakin iso mernake kalih Ndara Baladewa sing wujud kaya ngeten iki aku kula percaya Bapak mesti yakin iso mernake yo aku tak sowan Bapakmu Semar nggih Semar aku tulungono wujud kaya ngene Semar
Petro iki sapa Petro? Niki sinten napa Ndara Baladewa, Pak? Ndaramu Baladewa? Nggih. Lah kena ngapa? Kula ngetutke kena panah terus dumadakan wulan wujud dadi Sardula kaya ngeten niki. Blegek-gegek sadulita mel Semar mati aku tulung ana Semar, aku tulung ana Semar piye kanane kaya ngene iki. Nggih. Nuwun sewu, niku sampean ora luput ora kleru ning pancen niyate diwirang-wirangke karo panggolan jagat. Pusakane panggolan jagat pancen didaya. Napa sing dikarepe panggolan jagat iso kaleksanan iso kasembadan. Ketitik sampeyan kena pusaka iso dadi Sardula kaya ngoten. Aku ora iso bali nang negara Mandura. Aku tulung ana Semar. Aku tulung ana iso bali nang negara Mandura pulih kaya wingi wujud nata Mandura Prabu Baladewa. Nggih, nggih. Ning enten syarate. Syarate opo? Miturut petungan kula sampeyan iso dadi Baladewa malih wujud menungsa lumrah. Nek sampeyan kudu iso nemokke teng pundi Ndara kula katelune Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara karo panggolan jagat. Nek sampeyan iso nemokke iso ngluwari Ndara Puntadewa, Ndara sinten niku Werkudara, Ndara Janaka, kula kinten sampeyan bakal bali kaya wingi-uni. Ning nek sampeyan ora iso nemokke Gusti kula katelune, nggih sampun nyuwun pangapunten. Kula ora iso pripun-pripun sampeyan tetep wujud kaya ngeten selawase. Aduh mati aku Petro piye. Anggen niku kudu dileksanani goleki mawon. Mula sampeyan manglunga saking mriki manggoleki temu didurunge Ndara Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka le dikunjara. Kula kanteni anak kula Petro nala Garing Bagong. Supaya sampeyan aja nganti dioyak-oyak wong desa, dioyak-oyak para kawula disengguh macan tenanan. Yo. Saguh mboten? Yo, aku saguh. Nek pun saguh, mriko mang mlampah liwat mburi mriki mawon ndak ketemu panggolan jagat. Petruk Bagong daramu iki tutna. Waduh. Tutke macan, Gong. Ayo wis mudhun derajate. Mau ngetutke satriya saiki ngetutke macan ora apa-apa. Engko nek ngelih ati diresak. Bagong aku ora doyan daging. Macan kae aku pangananku kaya menungso. Oh nggih pun, soalé mengko nek tiba-tiba sampean lapar terus kula pas nunggu sampean terus maem ya cilaka temen entruk. Iya. Pun monggo ten kula dherekaken. Ayo Petro aku tutno, monggo Gus kula dherekaken Pak, kula tak ngetutke semanu napa macan. Iya sing ati-ati jaganen aja nganti dioyak-oyak wong Karang Pradesan.